Satya Jatra kang tinutuping gedhong waja Jangga manglung linepasna pusaka risang Pasopati Tiga sing jangga mustaka gumlundung aning bumi kanca-kanca kabeh sing praitna ngati-ati aja nganti padha gagap gugup jalaran iki sesembahmu Raden Tirtanata ing ngawi marang awake dhewe supaya kumpul mrene becik cemadung dawuh aja nganti kleru nindakake marang kewajiban awit yen tumandang gawe mengko ora digawe luwih dhisik tingak-tinguk ya yen awake dhewe iki tumandang gawe iki mengko kebeneran yen ora wis awake kesel tenagane lempe ora kebeneran nyadong dawuh Raden bocah prajurit lho dina iki gandeng ana buktine yen to satriya Ngamarta wis kapikut loro tetungguling Pandhawa Werkudara karo Janaka aja nganti tetunggule Pandhawa iku mung cilik ana kang nulungi gedhe nganti bisa luar barisaning wong Wirata lan barisaning wong Ngamarta tempuhen dipepeti iki dasar iku klilip ingin kudu disampurnake rawi-rawiran pas malang-malang putung hati-hati lho iki ngadepake perang lho aja saenake dhewe lha mangke lajeng mlebetipun wana pundi Manjinga wana Kuru Manggala deseken ing Kurusetra. Sendika ayo kanca mlaku ayo. Sangking jroning pakuwon angawe sagung Prawandawa siyaga jroning ayudha
Candhi Perimunya mangungkung Jumadeng dawuh Koko Prabu. Rikala semanten Koko Prabu matur ngersanipun pepunden kula Koko Prabu Ngastina. Yen to Dimas Werkudara lan Janaka sampun kapilet wonten saklebeting segara Mbel. Dimas Wisraya wonten paring pangandika Koko Prabu. Atas pengendikanipun apa Koko Prabu Ngastina dina iki diparingake Werkudara karo Janaka suwe tugel nguli. Sirahe Werkudara lan Janaka diaturake ana ngresa dalem Koko Prabu. Sirahe Werkudara lan Janaka diaturake ana ngresa dalem Koko Prabu. Banjur dikabarake marang para satriya Pandhawa tuwin para prajurit Wirata. Ilang sipate satriya loro iku padha karo ilang kekuatane wong Amarta, padha karo ilang sabukawate wong Wirata. Togok Nun. Iki Werkudara karo Janaka wis bakal bisa kecekel. Nggih. Gandeng kowe iki wong tuwa sing wajib tak pepundi. Pengapesane Janaka karo Werkudara becik atur mengko bakal tak tindakke kang dadi aturmu. Pengapesan bab menapa supaya gampang ditugel gulune Werkudara karo Janaka. Gampil pengapesanipun sauger Werkudara karo Janaka niku pun gelem mesti bakal iso tugel. Yen Werkudara karo Janaka niku mang tari gemang pun ajeng omang kapak-kapake mboten iso mati. Lah wong nika dipayungi karo dewa. Ha to, Lung? Ora dipayungi kok dikudungi kok. Kudungi nganggo pet. Le mayur temen njur nganggo pet. Pancen Werkudara karo Janaka kuwi ditresnani karo dewa arep dikapak-kapake ketoke barang sing landhep tumama ning Werkudara nek jane ora tumama. Nek menungsa kuwi janjane kabeh ora ana sing digdaya agek dicokot semut wae lara. Ayo, ewa semono yen ana manungsa kaya dene Sadya Ngamarta kuwi tibane gegaman landhep ora tumama kuwi pancen ingkang ngaling-alingi iki pusakane utawa klimahe. Elmune. Nah, rak ngono. Apa nek ilmu ku ya mandi tenan? Ayo mantone nglakoni iki kuat ya mandi wong pancen pujangga utawa paringane para pinisepuh kakek moyang biyen. Ayo ta? Ayo. Ane nek kaya kowe iki nek tumrap kanggonan ngelmu ki ora bakal kelakon kerasan ya wong ngelih ora betah. Sopo aku kowe kuwi mongko kolon. Angger kira-kirane iki jumpen utawa kira-kirane iki awor kanca akeh ngono yo ndelik ning sor pakel. Kita menang-menang kok entek 5 mangkok ya. Apa bakso mirangake wong tuwa kok. Lah karang dite ya mung kuwi-kuwi tok yo. Katro digawa Mbak Ayumu dite yo. Ya pancen dasar iki nek kowe iki pancen tegelang. Arep ana wong dalan dicaya kae ora berduli. Batin kowe muga-muga kleru ngemplok sambel tok aku. Kuampleng sisan masing ora-ora. Aneh megap-megap iki. Reko-reko prandek puna anggar pikir kagol ki yuk petenge lara. Mongko ngono e kok. Dadi wong anggar potongane awake gedhi sirahe cilik ngono.
engkel. Ya men awake dhewe ora. Delok pulpene. Ya. Iki ora ana mangsine ora. Ana tak rusak tak dandake kene. Ning 200 ngarang tenan. Oh iki ngrembug Werkudara kok mandhake pulpen. Ambilo niki sing domongke niku sing ora-ora senengane niku cok nyacat karo wong tuwa. Rombongan ki pira bara ki gosok ginosok. Kowe nggosok aku nggosok kowe. Engko rak yo wong loro bundas kabeh. Tegese gosok ginosok ki nek aku ki ora ngerti kowe ngandane, kowe sing urung ngerti tak kandhani rak ngono. Oh, dadi karepmu ki cara-cara ki ijo lan kaweruh rak ngono. Ayo. Ayo apik nek penemu ngono. Ane nek kowe nek dong latihan ora tau teko. Lha mlaku tumundi karo ayamane. Tak gadhekke. Amin karek perkonenge iki nek. Iki tak tawak-tawake ora. Awinganane tak selah ora urip-urip. Mbak Ayumu gendong bayi nyurung. Sing dumbukke iki ming layange. Matur ngersanipun sinuwun Prabu Gardapati. Kepiye kok? Kula ajeng ngenget-enget ingkang Raka sinuwun Turilaya, ratu sing wis kondhang kaunang-unang, elmune mumpuni. Trimanunggal dadi siji, tegese iki garwa putri sak titihane. Titihane mati ditangisi sing kagungan urip meneh, sing kagungan seda tangisi garwane urip meneh. Prandene bisa tumpes mati bareng. Menawi panjenengan kula engetaken saniki malah Werkudara niku men dilanting ditulungi. Niku mangke pemujine gedhe tenan. Pemujine gedhe dhateng panjenengan. Tur panjenengan dipujekke wong Amarta mesti slamet sak lawas-lawase. Wah, arep nggugu omongmu. Nek mung tok kandhani ngono kuwi ora. Ngumuke kok ngumuke muji gedhe. Aku duwe muji gedhe banget. Anggo untu emas. Muji kancamu. Kaya muji untu emas. Didaya. Saiki dadi tukang esemi. Ane kadang arep mesem kaya lambene kekandelen dadi. Ora iso ana wae ora. Aku njur mesem kok nek lambene kekaon, nek lambene kandel nggo mesem ya maelek mulane kuwi. Aja nganti kelayatan diperpeki papan paluane Werkudara karo Janaka murak tugel-gule. Monggo kula dherekaken.
Wandya bala kang sumewa cantut kumregut kya manjing ayuda kanca-kanca kabeh ana apa kok dadi mburi ngesuk ora ngerti yen ana bo ngarep mandeg lah ora ngerti abane lah ana apa to kok ngarep kok dadak mandeg dilu ngarepan dalane rusak iki wingi tas kanggo gawe peperangan rusak kaya ngene dadi pating blesah tugelaning pang-pang kang sempal mongko padha legok-legok atas pengendikane Gusti Muraden Tirtanata yen ana dalan sing legok kudu diurugi sing brenjul kudu dipapral siyaga tata-tata barisaning para wadyabala sing nyekel gegaman tumbak pedang keris mundur kampak wadung petel kepara ngarep aja nganti kelayatan ayo padha didandani aja nganti jengklokake titian dalan-dalan sing padha rusak didandani kayu-kayu sing malang padha ditegur mulih kuwating tumandang bareng kolobis kuntul baris digempur gunung kang brenjul ngarepi Anjralir sang puspitarum katiyuping samirana amre pongas gandaning sekar gadung mangambar raras rumeseping driya swara kang katon rame umyang gumuruh para wadyabala Kurawa kang sami tumandang damel anggempur gunung Angrata margi rikala semana nggih lumaku lumintir iyayah sela blekiti sela wis ngarani watu blekiti semut kaya semut ingkang mijil sangka ing watu senajan ta wis kasulak ing dalu prandini datan kersa kendel
klestantun minggaing arga tumurning jurang curi gebyaring tatit kang tumameng marang tameng saha pedang pating kelap sinawang sangka Mandrawa pindha werdu angga sasra werdine yayah lintah kang aneba ing Jaladri sini gegenti kang winursita nenggih ing rikala semana amengku sungkawa inggih sak mangki lenggah wonten ing pakuwon nglagah tinunu Dewi Wara Sri Kandi ingkang tansah kadheraken ingkang Rai Raden Setyaki tuwin Rekyana Patih Udawa sumrambaing para abdi dasar semana kusumaning ayu edining kencana Rekna Wara Sri Kandi Wanudya Sari sarining Wanudya
Punika warnanira ing pakuwon glagah tinunu ingkang uga caket marang pakuwon ing para Kurawa ing Bulu Pitu. Wonten tengahing wana diwasa dumunung ana peperinging wukir ingkang angesuwi para wadyabala. Kusumaning ayu edining Kencana Dewi Wara Sri Kandi. Senajan to ing penggalih Sungkawa jalaran katilar ingkang raka ana pawarta yen to Raden Werkudara Raden Janaka ilang ana paprangan. Sungkawaning tias sinamun samudana yekti datan kawetara malah ketingal sumringah memanoning cahya saya sumungkem nggenya angan demi ing peperangan prastya sumedya dadi bebeteng negari. Angatur barisaning para wadyabala wanita ingkang paremugi ngarsa tansah cecaketan marang Sang Kusuma Dewi ing rai Raden Setyaki ya Raden Wresni Wirasinga Mulang Jaya. Ya Raden Bima Kunting ya tambak yuda. Tanah pisang nindya mantri muka pangarsa Rekyana Patih Udawa. Ingkang tinanggenah nata para wadyabala. Siyaga segelar sepapan rikala semana sawaya prisa ing Raden Setyaki estri manah arsa andangu pawartaning peperangan kepareng lucita indriya kang kawijil
wanodya utama gambararum gambararum sang kusuma yatal mawur madu bronto gembrang-gembrang yen ngandika Kakangipun Kakang Dimas Sencaki. Kula nuwun wonten paring dawuh Kakang Bu. Apa dene Kakang Patih Udawa? Nun. Sawise tak parengake padha cecaketan marang pun Kakang sepisan pun Kakang kepengin bakal uninga. Kadiparan mungguhkah ananing para kawula ing Praja Wirata tatkala semana wanci meh surup latri. Banjur kadesak prajurit-prajurit sangka ngatasangin tuwin prajurit sangka Ngastina. Engetipun ingkang rayi kados mboten wonten ingkang ngemasi kaperloyo alit ngantos nandang sakit. Namung jalaran saking katempring ngayuda kapupuh juritipun. Engetipun ingkang rayi kados mboten wonten ingkang ngemasi kaperloyo alit ngantos nandang sakit. Namung jalaran saking katempring ngayuda kapupuh juritipun. Satemah lajeng mundur saking peperangan ngantos anglumpati garis ing Kurusetra. Leres ingin dados aturipun kadang kula Dimas Sencaki. Kepara estu bilih boten wonten para wadya bala ingkang nandhang Cintaka. Syukur pinagi sewu. Banjur kang angka loro Dimas. Jaman sirnane Kakang Bugodenta Dri. Wis meh surup latri, wis ana senopati kang anusuli. Majune Kakang Gardapati karo Kakang Wisraya. Inging mongko mitra sangka ngendikane Kaka Prabu Kang Mas Arjuna tuwin Kang Mas Werkudara wis pinaringan wangsit yen to wis wanci surup surya aja nganti padha temandang peperangan. Miturut goteke ngakeh senajan to kono wanci bengi Kang Mas Werkudara Kang Mas Janaka banjur padha ngarepake peperangan mungsuh marang Kakang Gardapati. Ingin saengga sprene durung ana pekabaran, malah ana sawene kang ngabarake ilang mengkono Dimas Sencaki. Nrataping pamikirku kok dadi semono kanane peperangan Kang Mas Janaka nganti ninggalake marang kabeh para kadang. Ora ana kang cilik bisa ngerti ana ngendi telonjonge gedhe yen to tumeka ing seda kepiye alang wujure. Senadyan to wonten ing ngabaraken bilih Kang Mas Janaka tuwin Kang Mas Werkudara kapupuing yuda ical saking peperangan. Namung kemawon Kakang mbok ampun ngantos pitados yen to Kang Mas kekalih ngemasi kaperloyo. Jalaran dereng wonten wangsit utawi mboten wonten tandha tengaranipun. Iya Dimas, nanging uga tansah dadi pangrasa utawa dadi pengangen-angenipun Kakang kula nuwun. Bocah prajurit wonten pare dawuh. Kanca-kancamu apa padha nglirwake? Dipun abdi sampun swadya sawaji-waji. Wonten kedadosan peperangan boten badhe mingkuh wonten medan pertempuran. Syukur pinanggi sewu gambarake kabeh para wanita duweni tanggung jawab.
uga darbi wenang labuh negara kula nuwun inggih Raden Ayu. Sigra mangrakiting nawang sasangka majarana jagatnya kang kinarya momong sarira tunggal. Eko tunggal watak bumi kang gumingsir. Tan ya teka mangkono dening ngantos pantara dangu. Pocapoing pelajar kapiandhem prajurit Wanudya ingin kunjuk ngarsani Sang Kusuma Dewi Warasri Kandi. Wanudya utama kang jambararum Sang Kusuma yata mawur madu branta gembrang yen ngandika kowe bocah prajurit napa maju ora tak timbali kok dadi maju. Mekaten Sang Kusuma Dewi anggen kula marak sowan wonten Ngabiyantara menika wawestanipun kula jagi wonten sakjawining pakuwon anamung kula ngertos piyambak bilih wonten prajurit ing tanpa wicalan kula tingali saking katepian payungipun nyepruk kaya jamur barat tumbak pating celalang boten badhe sisip ingin dados wawasan kula menika terang yen to prajurit saking Ngastina. Iya. Menika swara ting klonteng. Ngrisak wana. Mengko gek Sujuwa kowe cenanakan ngono ki merga saka Klaro Prapa prajurit temenan apa kepiye wau. Matamu ki yo. Ora ngemake prajurit ngemake wong motok. Ora, Mbak. Tenan. Mau senajan to kaya ngene sifat prajurit ngono. Wage jajal tak pensiun. Ora sampe lu perang. Cublek sisan. Mangale ngoso-ngoso. Dimasen cakilan Kakang Udawa diatur prajurit jajal dibethukke apa nyata apa ora sendika Kakang Udawa tumandang ing istana.
tumandang risang senopati mingis-mingis kadi landheping Trisula tumandu ing nganggo mungsuh bocah prajurit wonten dawuh senajan to wis sipating wanita wis kebacut manjing ana ing kalemaning prajurit sing padha praitna ngati-ati aja gampang kena pengaruh aja keguh marang perkewuh rawe-rawe rantas malang-malang putung senajan to kaya ngapa kang dadi pengawin pancen kuwi traing satru becik tindakno sing sakmestine yen perlu bandanen tangane datur kena ngarepan aku ya nang inggih sendika jalan wanita-wanita ing Wirata lan Ngamarta kuwi tanggung jawabe ora ana bedane karo para priyagung tuwin para priya. Nah kuwi nek arep ngerti setitakno kuwi, Mbak. Dadi wong wedok kuwi tanggung jawabe ora kok mung ngliwet. Nek ana bot keperotane kudu melu temandang gawe, melu cawe-cawe kuwi urusane wanita kuwi kang uga abot tanggung jawabe ngono lho. Malah ngadari cenadangmu lah. Sing cok ya iki kowe kok mangomong ya aku jajul sisan ora. Aku mantep bela negara kanggo tetameng karo nusa bangsa. Aku trima pegatan karo bojoku. Ora kaya kowe mah golek meneh. Saru kok kowe ngomong kaya ngerti-ngertine ngono lho. Aja nganti kelayatan saka tata-tata. Mbok menawa kowe wanita, aku ya wanita. Wanita kuwi cok gampang digodha. Mengko ana godhaan. Wis ora sakego karo wong kacamata ya. Nek wong kacamata aku ilang-iling dingetke. Sampluk bae. Sing rambuté rada brindil. Ya, sing isane wing alo-alo sih. Sing padha bae ngati-ati siapa tata-tata kancamu didhawuhi sikep gegaman nempo peperangan sendika tenayu sendika. Sang mangawur-awur tinon lir tengaraning prajurit gong maguru gongso swara tetek lir butul-butulno Cumadung dawuh Sang Nindya Mantri, cumadung dawuh Rekyana Patih, bocah prajurit Wirata, prajurit Ngamarta. Lho. Miturut ature prajurit wanita kang kunjuk ngersane Gusti Muka Sang Kusuma Dewi Wara Sri Kandi iki ana prajurit nekani kang muwani nrabasing pabarisan ing pakuwon Mbulu Pitu. Banjur wektu iki wis manjing meh ana ing Lagatinul becik Pethukna. Iki wurung ora urung bakal dadi klilip lan bakal dadi sesandunganing para priyagung ing Wirata tuwin Ngamarta. Wis sedika. Siaga tata-tata aja nganti kurang kaparan nggunakno kawaspadan. Wateking prajurit ana ing paprangan aja nganti kego berkelu rasa ngeling-eling keluarga, anak lan bojo. Isine kejaba mung rebut
kemenangan luputo mati mukti rawi-rawi rantas malang-malang putung ranjap prajurit Ngastina. Jir teng teng jir teng teng jir breng tambure kok suarane kok ngono to kuwi bedah wah nisen-nisenke padha diperjurit ngadepake perjurit tambur bendi kalah bening ra yes Kisana iki perjurit saka ndi aku sangka Wirata lan Ngamarta kowe saka Ngastina iki ana tapal watesing bulu pitung lagah tinunu aku ngemban dawuh kowe semingkira sangka kene keparat penyakit ora patut wong Ngastina setan alasan ora genah tanpa tatanan teka-teka ing waton grubyuk ora nganggo diatur ngegungake dupi kancamu akeh kepranggul karo prajurit Wirata ngendikan tumeka ing pati wae lah ora kena dipringgake becik drone. Ojo nganti kelayatan, wah ngati-ati lho. Prajurit Wirata ganteng-ganteng lho. Wah kowe iki malah ngisen-isenke kok. Malah lemu ki gunane ngopo? Wong perang kok wegah. Ha ketone ning Ngastina juara. Harak kerengan karo bojoku. Wis ora sang ngitung-ngitung bab kuwi perkara mati urip gumantung marang Kang Maha Kuwasa. Cinarita rikala semana tempuing ayuda prajurit Ngastina mengsah prajurit Wirata saha Ngamarta. Tempuing ayuda akeh kang padha pating blasang ngemasi kapraya persasat banjir ludira. Sambating prajurit kang kapratundang pating glereng pating jerit ketinggal anggegrise kanca temu ya. Aduh mati aku tulungono. Aku kepidak-pidak, aduh mati aku. Sempal tanganku, aduh tugel guluku. Oh aku ora iso diweruhi anak bojoku. Aduh mbokne ora alang ujurku. Oh kepiye nem. Aku mati ana kene aja lali pensiunku jaluk. Wah, parat. Prajurit Wirata meh kapratundang awit nyata yen kalahake karo prajurit Ngastina Droni. Rikala semana tancut Taliwondo Rekena Pati utawa ntrabasing pabarisan. Tempur barisaning para wadya bala Kurawa mundur salang tunjang rebuducu.
Sapa iki? Gustimu Kartomarma. Munjuk atur ana ngersane. Ndara Raden Kartoikrama. Gusti Kartomarma kula nyuwun pangayoman pejah. Aduh. Wong pirang-pirang adus getih kabeh. Inggih. Sapa sing ngamuk? Wong ajeng tempuh bitutama mengsah prajurit Wirata meh badhe ketemper ingkang manjing wonten peperangan Traba sing pabarisan namung tiyang setunggal. Naminipun nika napa Udawa napa sinten? Mlebet barisan nyandak. Goda setunggal pun obat abetaken. Niki sing kula bopong-bopong niki rencang kula. Niki meh mboten saged sambat. Kapake mau kok dadi bayangan. Kula ditendang dada kula ambruk. Dipalu sirah kula. Dicuwek mripat kula. Disogok irung kula. Dicuwak lambe kula. Ditekek gulu kula, digenjrot dada kula. Digebuk weteng kula. Dibethot. Ilat kula. Kok mlumpate kok ada temen. Bar weteng kok ilat. Kula mboten kiyat Raden Kartomarma. Mundur Udawa tak ajari penyakit. Ing wadya makiri ronanggana gawe gelar sira wang-wang Udawa mongkok atimu kowe bisa nggegerke prajurit sepirang-pirang. Ya Kartomarma. Awit saknyatane wong Astina kang tumindak nasar bebudene. Ing atase Pancakara tanpa taha-taha mepeti barisaning para wadyabala kang ana pakuwon ing Glagah Tinunu. Ora tedeng aling-aling. Ayo saiki wong Ngamarta dokon ketok mrene. Ora gelem nyembah ana ngarepan aku tak aturake Koko Prabu Jaka Pitana. Kelakon ana sirah tak cangking sowan ana ngersa dalem Koko Prabu. Wah, keparat. Suaramu ngene bisa mblegake bumi mutungke wesi gligen drun. Senajan Udawa durung gigrik nduru marang wujudmu Kartomarma. Sekedhi mburi sayuta ngiringan kerubutan Udawa dodok lakon semplak ingkang pecah siramu.
Situpuh katondo silastawa kumregut maguting ayuda Kartomarma kula wawan mungsumu sapa nggih Patih Udawa mboten nginten ing atasun Patih Udawa kok tandhanipun ngebat-ebataken sanget Pak. Aja nganti dinehi ampunan. Nyekel gegaman Udawa dipateni. Awit iki uga klebu kekuatane wong Wirata, kekuatane wong Amarta. Ora bisa mateni Udawa Wirai jagat sekeca lenggah kelakon tiban gamanku kurang bejo ajur bangking. Paribasake kowe ndok kepipit watu Udawa. Kancamu kejaba prajurit kas mundur ajur merga tandingan mungsuh prajurit Ngastina. Mongko ki Kurawa segelar sepapan Udawa manut kelawan aku tak jur-jur padamu. Kartomarma watak Udawa wataking prajurit wis kebacut manjing ana peperangan. Trima aku tekaning pati, trima aku nganti nyembah dengkul. Wah, pecah siramu
karu-karuan. Kartomarma kecekel Udawa diajar kaya ngono. Bocah ngestina aja tok sepelekake kurang bejo kelangan sedulur. Maju bareng Udawa dikepung wakul bemangan. Supaya diranjap mulai gampang mati kanca maju bareng. Ayo, ayo. Kanca mundur. Aduh mati aku. Aduh, pecah kula paman. Diajar sencaki. Oh sencaki ana onten manadu. Aduh mati aku, aduh. Wah, remuk diajar Udawa. Aduh. Mundur. Arep maju perang wis colong Sri Kandi lepasi panah. Pas mudel kula. Mundur mawon urung nandang tatu. Mati aku. Iya. Iki bocah iki kena ngopo? Aduh, mati aku. Aduh, tabrakan. Karo sapa? Kale perjurit wong nganu wadon. Antem pres. Ngriko niba kok kula pencoli kok terus kempo.
teman-teman kali kula dijegal ambruk terus diduaki dak mongko tiange gedhe. Aku terus dung. Dikapake wis aku lomongi. Ah niki rak genah mambu pete to niki. Ora karu-karuan. Jalan ya Allah. Wong cilik ngono kok loso ya. Apa nika lho, pejlet-putli nika wong cilik losane ora jam. Ngunduk kali kula niku teko-teko niku kula ditekek klekalke. Blusuk-blusuke tungsu malam. Bar-bar pun lempe-lempe niku tulu kabeh. Nika nggih kekeseleng kula nggih payah man. Monggo mawon man. Oh wis. Wanda murah kalah kok. Yuk. Prajurit pirang-pirang kok dadi padha mundur kabeh prajurit Sri Kandi bebayani. Bocah Ngastina lho aja tok pethuke becik mundur saka paprangan nyimpang dalan.